Sekolahnya wong kudu dukung gerakan kudu pokoke apa. Lu tenan kula niku kecelok wong alim wong bodho wire. Rong bodho ndonga nganti nangis ya Allah ya Qodi ya Allah ya Qodi sepangku Gusti aduk ngono. Timbang terus mikir nek wong alim mesti ora. Ya Qodir. Qodir lahu kudro. Terus kudro mek Qodir hubungane opo? Terus hubungane dijawab wasita benal maujud wal maudud. Mikirne. Wong pinter ribet. Tapi hebate wong alim ora tau ndonga lha kecukup. Kulo jarang ndonga, mergo kulo cukup. Mergo jare Sayyid Zabiti sangan eta, wong alim teke wis bek ambek mikir ilmu. Dadi berhubung ra kober ndonga terus Allah nyukupi kebutuhane. Dadi kowe ndonga ambek aku ra ndonga, cek mandi aku ra ndonga yakin. Wis yakin wis. Wis aku ndonga ning mati aku ra ndonga, cek mandi aku ra ndonga. Jare Sayyid Zabiti, kok wong alim teke wis bek